Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Moga menawi enten sing tanglet monggo mboten napa-napa kelintu nggih mangke dibeneraken sareng-sareng. Bener nggih didadosaken ilmu kanggone putra-putripun panjenengan. Menawi enten sing tanglet ten mriki sami mawon mboten enten sing yok napa mboten enten sing lebih. Nek mboten enten mangke nggih kula paringi dalane ilmu mengenal Datuwah. Mboten enten. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngaos niki mboten kados sing yok napa-napa. Jenengan ora usah kaget, ora usah yok napa menilai napa-napa. Sedanten nika niki dados saudara seiman. Napa ten mriki beda kalih lintune. Nggih niki sebenere ngaos jamanipun para wali-wali Allah meniku. Mboten napa-napa jenengan nedha. Para wali-wali Allah menika maringi ilmu sampean dikengken nedha kalian sholawat. Monggo sholawat niku lekat ten diri sampean mangke. Lah niku saged buka sedantene napa-napa termasuk ilmu laduninipun ilmu laduni putra-putripun panjenengan tapi niku dibusek diilangaken sehingga kita sebagai putra-putrine bangsa Indonesia niki dibudui. Tapi mboten Allah gadai kehendak lintu sakniki pun dibuka mboten enten ilmu sesat lek mboten enten kepentingan pribadi kepentingan golongan sing sesat niku nggih enten kepentingan pribadi lan golongan niku sesat senajan sing disampaikan Al-Qur'an senajan damel pondok jenengan pun ngalam-ngalami nggih. Alhamdulillahirabbil alamin panjenengan ten mriki pun gadai ilmu 9 makom ibadah daim Islam sekujur tubuh. Kathah-kathah wingi-wingi menika panjenengan lek mboten semerap panjenengan tingali ten YouTube kula sanes YouTuber namung kula berbagi ilmu kersane panjenengan mboten diakal-akali sing kados wingen-wingenane tiyang sing kados kula niki. Sampeyan tingali ten mriku damel putra-putri pun panjenengan sing mboten diakal-akali kados sing wingi-wingi menika. Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin panjenengan nggih pun semerap bahwa tiang enten kuburan niku Mbah Boyot kula kalih panjenengan niku lek enten sing boten napa niku sing ngimpeni melalui griyaipun panjenengan sing lami niku nggih sampean pun semerap ilmune nggih. Niki kula sampaikan umum bahwa napa panjenengan kok sering diimpeni dateng Mbah Buyute panjenengan ten griya lawas niku merga panjenengan enten segumpal darah niku tertanam ten griyane panjenengan ingkang lami namine ari-ari maka meniku dados penangkapan ilmune hake Allah panjenengan sering diimpeni melalui griya lawas niku nggih pun semerap. Tapi alhamdulillah wingi menika Mas Herman tanglet kalian Mas Wahid napa Mas Irul lek enten pun kiamat bubar alam sak donya niki sak kabehane niki ngadhep ten Allah niku napa sak rune. Lah niku nggih kula mboten saged jawab krana kula waktu wingi nika dereng diparingi ilmu dhateng Allah dereng ngalami moko sing kula critakaken nggih tutuk sing wingi menika mangke alhamdulillahirabbil alamin dengan kitab laku jamaah niki nggih termasuk sing ditangletaken ten kula niku akhire kula diparingi dhateng Allah mangke kula jawabaken krana kitab niku enten kitab yang tertulis panjenengan pun semerap-semerap nggih sing ten nika kitab laku diri kitab ngalami kitab jamaah nggih sing kula sebut salah setunggale niku wau nggih kula terangaken riyin ten kuburan menika panjenengan pun semerap ilmune sampean lenggah ten mriku mangke panjenengan diparingi pengalaman dhateng Allah diparingi
lebete kuburan iku panjenengan semerap enten perwujudanipun panjenengan kalih kula sanes ru nggih, tapi wingi nika pun kula bahas. Niki ilmune mangke panjenengan diparingi pengalaman, didadosaken saksi kitab laku diri bahwa yang di dalam kuburan itu bukan ruh perwujudan kita niki. Nggih pun jelas. Moko panjenengan ten makam niku, ten makam waliyullah menawi makam umum mbah buyute panjenengan diparingi semerap niku enten kalih. Umum waliyullah mboten terletak ten mriku. Dipindah alam. Otomatis waliyullah niku lek pecah sakruweh lekat di dalam diri. Karena itu seorang waliyullah sudah melalui ujian, melalui setan, melalui iblis, melalui setan sing namine donya niku nggih lolos ujian moko datang Allah diparingi predikat walinipun Allah setelah meninggal dados wahdatul wujud walinipun Allah. Moko niku alami beda. Napa tiyang umum mboten saged tiyang umum sing enten makam umum niku wau ahli sholawat semasa hidupnya, ahli dzikir, seneng sedekah, nggih mboten ninggalaken salat lan nglampahi perintah-perintah Allah. Niku tempate sejajar dengan para waliyullah niku wau ten kuburan nggih. Nah, mongko menika saat panjenengan Al-Fatihah sedanten lokasipun makam niku wau panjenengan dipindah alam. Mboten sak fisike, sampean tetep fisike enten mriku. Tapi enten keimanan diri pun panjenengan didadosaken satu menjadi satu dalam ibadah niku wau. Nah, niku wau sing umum nggih ngoten, saged dados satu. Tapi sing ahli dzikir, ahli sholawat semasa hidupnya setelah selesai panjenengan ibadah ngadep datang Allah melalui sampean Al-Fatihah ahli kubur niku wau. Sing boten ahli sholawat kados kula niki sing sering ninggalaken salat, sing Ramadan boten poso, sing boten nglampahi hukume Allah, kula tetep dibalekaken malih ten lebete kuburan niku. Nggih. Dasaripun jelas menawi panjenengan kalian nggih derek-derek panjenengan semasa hidupnya niki wau ibadah datang Allah sampai lekat diri di diri. Sholawat niku wau sampai asal Islam sekujur tubuh niku panjenengan mangke lek pun pejah dipindah boten enten alam kubur umum niku. Nah niku enten tingkat perbedaan. Niku wau lek waliyullah pun jelas. Ten mriki pejah, ten mriko tasik mulang. Lah nggih. Lah niku lek tiyang umum boten tingkatan boten para waliyullah tapi diparingi sejajar awake utuh. Mung susut ngoten tok, tapi boten ten pundi-pundi. Sing boten sing luput kados kula dibalekaken malih ten lebete kuburan. Niku dadose niki wau ilmune kersane panjenengan ngertos nggih tingkatane beda-beda. Ternyata ruh niku wau mangke dikembalikan lagi dengan perilaku semasa hidupnya di dunia ini. Nah, niku mokoh enten tondoe lek Islam sekujur tubuh nggih niku wau. Malaikat pun mboten nangleti pun jelas. Enten Nur Muhammad yang bercahaya di dalam diri ini. Walaupun kita sudah meninggal, maka dari itu di alam kubur nopo ingkang kula sampai akan niku wau niku hake Allah. Nopo dalile Mas Irul? Ora usah percaya ten kula, sampai lampah kiambek mawon. Mangke panjenengan diparingi semerap. Nah niku ten alam kubur nggih pun selesai niki ilmune ten alam kubur. Ten akhirat mriko Mas Herman Tanglet kalian Mas Wahid. Lho Mas Irul.
besok lek pun kiamat sedanten niki napa tiang-tiang ten alam barzah nggih Alam alam padang mahsyar. padang mahsyar ngoten nika mempertanggungjawaban prilakune apa sakruwe Mas Sirul apa wujude ya napa Mas Sirul nggih kula jawab wingi nika lek wujud tetep lek wujud piyambak panjenengan piyambak lah niku lah ruh niki ya napa lah niku nggih ilmune nggih ten mriki ngadhep dhateng Allah ten ndukure Siratal Mustaqim menika ten syariate menerima buku perilaku. Ternyata mboten enten bukune. Lah napa enten buku napa? Mung niku disyariataken nggih kersanipun Allah. Kenyataane mboten. Mempertanggungjawaban perilaku ten donya niki wau. Ngadepi Siratal Mustaqim niku nggih enten tulisane sahelai rambut disayat 7 kali. Tapi saat kula diparingi ilmu wingi menika sing nika nggih niku kados mboten enten dalane tapi wonten. Maka ten neraka niku mboten enten tiange tasikan. Kula diparingi ilmu kados ngoten ngadepi Siratal Mustaqim tiang-tiang sing enten wingking kula sing sinten ngajeng kula. Enten sing lugur, enten sing landot niku muka kula krana kula kiyambak sing didadosaken saksi bahwa neraka niku wonten. Lah niku nggih. Lah Mas Herman niku tanglet apa sakruwe Mas Sirul? Kula jawab nggih. Sing sakruwe niku ternyata para rasul, para nabi. Wonten niku dikembalikan sakruwe ngadep. Wis niku ajaline nggih rasul kalian para nabi niku wau. Lah waliyuwa niku proses kiyambak mados nggih diuji sing kados-kados nika berhasil. Lah niku diparingi ruh. Lah napa manungsa biasa mboten saged Mas Sirul ternyata saged nggih. Lek ancene niku wau sing kula paringi sampeaken ilmu hakik Allah ten ndukure kuburan jenengan mangke diparingi semerap bahwa tiang umum pun saged karena ahli dzikir ahli sholawat kuncine nggih sholawat niku. Maka sholawat niku mboten tilem. Diparingi dhateng Allah pun ngremehaken sholawat kados ajaran TK kados ajaran napa. Sholawat meniku njogoh panjenengan lek tilem enten tiyang elek atine ngirim santet siram-siram napa ten griyane sampean. Tapi sampean lek ahli sholawat minggir kiyambak. Niku tapi panjenengan lek wis sabar-sabar diuji kados ngoten moko Allah maringi ucapane jenengan lintune bismillah tiyange dadi kembange amben. Nah niku nggih. Panjenengan cek ngertos kunci sedanten niku selawat sun mata ajiku niku makhluk sampean lek tilem makhluke nggih tilem santet tiyang amblas. Nggih Bandung Bondowoso nggih nika nyoro-nyorono putra-putripun panjenengan mangke mawon mangke kula terangaken lek niki bab ruh niku wau. Kenyataanipun ten akhirat mereka benjing tiang umum saged asalkan semasa hidupnya nggih lek Ramadan nggih poso, lek adzan nggih salat, nedoh-nedoh kalian sholawatan. Lah niku gampang ilmu-ilmu ternyata niki lek panjenengan singen kula goro-goro lek gak poso ngrawat, lek gak poso pati geni 41 dina gak oleh ilmu iki. Akhirnya panjenengan males, akhirnya pamen teko ngekeki kula terus akhirnya anjene kula akali. Tapi hak ten mriki hake Allah mboten enten akal-akalan. Mboten enten ilmune Allah mboten kula singit-singitaken kula paringaken panjenengan sedanten dados panjenengan cek mboten kula akali. Dados ngerti nggih panjenengan ilmu niku selagi panjenengan enten ruh ten lepas ruh enten lebete awak niki urip ten donya niki monggo sisah umur niki pun dilewataken sampean temenani sholawat niku mangke ngadhep ten Siratal Mustaqim mriku sak ruhne biarpun panjenengan sanes wali biarpun panjenengan sanes darahipun Kanjeng Nabi biarpun sampean boten enten turunane ulama tapi panjenengan lek ngelampai napa ingkang
dihukumaken dhateng Allah panjenengan lampahi termasuk panjenengan nasab perilaku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mung sholawat tok. Nggih pun jelas cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.